kangitang ku kangen Rama bakor tekaken tang dewek kula nikahkan turu bae sing esuk sampe wayah meni dotang ketune kuwi tenge biku pengen mangan bapak ingkang kembang abang rincik rimbang suka mati lagi kenang apa wong dolan garwamu angrum sari ora digawa Danubaya wong tas kawin batur pada bulan madu asih-asian kasih sayang kian lanang ning kene wadone ning kana lagi apa-apaan Danubaya sareng ibu Haji Ade bapak Haji mangan wong Cilegon dhewe kana kin ke akibat olah perbuatane wong tua dadine anak sing kanggo korban ku nyala kena wong tua mani iya ya Rama ya kurang apa siraku putrine wong agung dalam Cirebon kapupuh mantu marang sinuhun dalam Cirebon ibu Hajade sareng bapak Hajirman saking Cilegon matur apa sebabnya lakakan ramangger ya saleh kawin dipilih akan wong tua akibatnya kirama kula kawin karo Angrum Sari dijodohaken ning Rama apa akhirnya rumah tangga kula beli bahagia sirane ora seneng perkawinan beli menjamin kebahagiaan semana ayune sirane ora demen duduk kulane sing beli demen Rama semana sekar kedaton kembangeng kraton sirane ora seneng ora demen sing beli seneng kudu kula siapa hari kulane maya demen ning Angrum Sari kulane seneng cinta ane beli gelem subhanallah pantes yang Rama ya yo Angrum Sari bidemen karo Kakang Danubaya wis karon blesak melarat bisa pantes bidemen enggak blesak sira sing bagus beli payu-payu laki ya kita masih cilik wis semono ganteng sejagat buana langka kang gantengnya kaya anak isun Danubaya urung kena wong tua dalam baik ya tapi kan ari wong elik ku durung ngerti ngono jong durung ngerti priwene Rama ciri-ciri wong elik iku gelem nyupai mangan beli ning Danubaya yari mangan manggal dina gak disuguhi mangan ya wis berarti ora elik ya ngomongnya beli bener ngomongnya ku priwen ngomong ora sopan gawe lara ning ati iya priwen sih ki bakal nyuguhi mangan Danubaya los ke mangan mah segane ning meja dintok kena jelos mana dilek sepiringnya keding Masya Allah jare Angrum Sari ya kun omongan apa sih kayak konon guyonan ngono jong guyon apa Rama kula ki ngerti lawas niburi mertua ki ngerti gelem basuhaken klambi klambine kula belok dibasuh Rama iku tak kumpulaken teklep ning kandek ya Allah Kakang ya gunan gawanan mene kang kula gabagin basok klambine sampeanku duh pengen ganti gak langsung tuku kula iya hebat temen nyelang ning batur bahkan ning kamar kepriwen antara Angrum Sari karo Danubaya ya boro-boro Rama tekan kamar-kamar wong Angrum Sari lagi dodok petak parani kula toli miyang je oh masih isin ngono jong ada te wong pengantin anyar mau disabar wis jare kula memang kenen Rama supaya kula ki aja kesiksa batine kian umah didol be wis duh kanggo apa omah dat didol wis turu maning timbun ning endi lah duite penek kena
kula arep megat Angrum Sari langsung kawin maning. Lah Aja jajung ya gelem ke Rama kalau kulane turun yang ngendi maning. baka ana dalan kang bagus mah berusaha priwen carane kira-kira rumah tangga iki langgeng mulane gajung kaya Rama kia lagi nom ora kalah karo sapa baik sebab sering terakat sering puasa Tirakatku beli mangan. iya Baka kundu kanda ora mangan Danubaya sing awit entas kawin sampai dinakin durung pernah sing aran mangan sega. waduh sebulan luwih Arep 40 dina orang mangan sega beli mangan sega. mangannya apa Jo? Kegodongan bokat kakang. Mandek. Kegodongan dak kitane wedus. Aduh, menyang. Menyanda dewa kitane. Gedang Gedang dak kitane ketek. Ih, jadi orang mangan sega oli sebulan luwih mangannya apa? Mangane pop mie. apa? Ya sami mawon ari pomi mah Rama gak seumur urip orang mangan sega mangannya lengkoh Enak beli kengelan. Hari luru banyu panas dikucuri. puasa sok puasa beli Oh puasa. iya Kula nglakoni puasane Kanjeng Nabi. oh sunai kanjeng Nabi sing seminggu pindo Senin karo Kemis. bagus kono Ya tak Jo lakoni Rama. priwen cara puasane Ya bakal dina Senin kula nyenen. iya Dina Kemis kula ngemis. Mis. ngemis Mis mau menta-menta jaluk mis. Aja sembarangan. Ngemis sih. Masa model kita ngemis dijaluk. Uduh. Ya. Kirakan sirah apa tukang jalak-jaluk. Oh, kita mau jaluk dipai. mau sih ngemis Ngemis gak ngemis puasa. oh mau maksudnya dina kemis puasa kemis kono. Puasa maksudnya bakal dina Senin puasa, nyenen. iya Bakal dina Kemis puasa. Maksudnya ngemis puasa. oh iya Masa ngemis jalak-jaluk. terus priwen perbedaannya Yang langkah perubahan angger bae Rama. bokat nalika Danubaya masih nonoman dua mantra-mantra pengasihan ger Oh jampi. jampi bokat Wis tak empak nangger bae. jampine jampi sing siapa kun Jampi pengasihan bengen kula ngalami lagi minggat sing omah kah. iya Dikelangin ning Rama ka seminggu kah. Iya. Kula kaluru jampi kemat. oh Minggat sing omah kah. digunakan cung Adol kabar rong kandek kah. iya terus kelangan. oli kemat Ceritane kuno Rama miang. Luru dukun. Iya, iya. Dukune dukun kemat. iya Mung waktu kun sing dadi dukun kemat ku Pak Kemit. oh Pak Kemit dari dukun kemat Iya. terus Jare Pak Kemit nang nyai iki kemat. Jare Pak Kemit kongkon dikemut Rama. oh apa kun wujudnya Waktu Pak Kemit ngupai kemat kongkon dikemut iya. wujudnya watu Waktu cilik. iya Waktu jare mah embu waktu Sulaiman. iya terus dipai mantra Tak kemut ning kula. Iya. Jare Pak Kemit bakal wis dikemut toli ngomong. iya Ning jero ati. heeh Ajak krungu ning wong. Priwe sun Pak Kemit. Mat jarumat. Tapi gombal pating jrengat. Dudu ngemat wong lagi liwat, ngemat bocah wadon sing cungure kaya tomat. Tak enggok Rama. iya Tak emposna ning Angrum Sari. Iku Rama ditampak raine kula ki. Ya pantes nggak sampai mamoyo. berarti orang mandi ya cung Iya. lamun dipai Rama gelem beli cung Ramane duwe. ya insya Allah ya mudah-mudahan ya Wis penek kena ka drama wis tuang gona ngemat sapa si Rama. ya Ya dengan Rama ku sing bengen Ya, ya Kang ya Bisa Monggo. bisa. penek kena ka orang pantes ngarisaken pengasihan kemat ning anakku ya wis penek jadi cuman riskone berat nger ana resikone. Iya. Berat kono. tengah wengi Jumat Kliwon siramudu adus keramas Wis bagena. adusnya ning kali ya Sarep ning kali arep ning Blumbang Rama. adus ning kali 40 jamban Waduh, Akeh temen Rama. sing sejamban seluruh ping 40 waduh. Oh.
paingan berat ya. Ya iya berat ya. Jadi tengah wengi adus 40 jamban. Iya. Sing sejamban selulup ping 40. Iya. Berarti 40 ping 40. Ya wis semono lah. Akeh ramai. Iya. Wis bagian ah. Sedurunge adus tak pai mantra arep adus keramas dingin ya. Ana jampine. Niburi Rama ya. Diburikin adus langsung. Jampine ya. Oh ana jampine. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun Niat isun adus keramas adus keramas wiyak mega wiyak meja. meja Ay, mega pega. Iya. Perun kula wiyak mega wiyak mega raup lintang rahup lintang curmancur rugu gawulan. wulan mau ora nyorot bakal lintang pating gebyor ya. Oh iya. Raup lintang Rahup lintang curmancur curmancur cahaya nisun cahaya nisun kaya wulan kaya wulan tanggal tanggal sangalikur sangalikur pak bulan wis mati dia maning temen langkat sinare rama peteng. bakal tanggal sangalikur ku pasti ngenteni tanggale Gunung Ger. Oh berarti wis parek je tanggal sijine Ana sing denten ana sing dienteni ya wis bagian ah selanjut kaya bulan kaya wulan tanggal sangalikur sangalikur gebur adus langsung. iya Iya ya rama ya. sewise adus dang danjung Wis prakat 40. iya tekaning Angrum Sari Oh langsung nekani ke pengasiane ana maning jampine ya Kira-kira- sedurunge ketemu karo Angrum Sari amber aja elik. iya Bila perlu begitu kula teka marek Angrum Sari. Bila perlu Angrum Sari langsung ngelabruk terus merekake ning ngarepan. Iya kira-kira mengkonon ram. kayak ayam bae ya Maksudnya kira-kira langsung Pak Kono. ke jampi pengasiane Iya priwe rama. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. nini ukus-ukus Nini ukus-ukus kaki ukus-ukus kaki ukus-ukus anak geni anak kukus anak geni anak kukus. wong ngendok ning takus Tekan ngendok-ngendok rama. iya ramaku tekan ngono-ngono arahne ke pengasian jung priwen ba jawokan ya Jampine wong zaman bengi. iya wong ngendok ning takus Wong ngendok ning takus kandang wedus mambune prengus kandang wedus mambune prengus. ndeleng wong bagus-bagus Deleng wong bagus-bagus. ndeleng kita Deleng kita kaya tikus adah Hai kayak tikus maning. Mungkin bae elik je. iya raine manusia baik di kanggo tikus ya Kang weruh beli kucing Kucing. Iya. Weruh. bahkan ndeleng tikus priwe Kucing ketemu karo tikus. Tikusnya lari, kucingnya mengejar. yen durung kecandak Masih dikejar. kucingnya Angrum Sari tikusnya Janubaya Oh, anak bener. Iya, kita tikus. Ada ngejar terus Ramaya. Iya. Ya wis lanjut ah. ayo dijajal jampine Jampin di. mau nini kusukus ka Oh iya. pengasian kuno jong diapalakan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ora kana. iya Nini. Is. Nini priwe si bae nini nini ukus-ukus Oh iya. Beli kelingan. Nini ukus-ukus. Kaki ukus-ukus. tul Anak geni anak tikus. anak geni anak kukus ya Iya masa anak geni anak tikus tikusnya kebakar. Anak geni anak kukus. ya betul Wong ngendok ning takus. Iya. Lebang ngendok makelingan rama. ya wis lanjut Kandang wedus mambune prengus. Ya ora kana. tul Ndeleng wong bagus-bagus. Ndeleng kita kayak tikus. Oh, bener ya. apalingan wis apal Apal. mangkat ning kamar Angrum Sari Iyan langsung. sedurunge manjing kamere ana syarat maning jong Ya ngaket temen persyaratan. mulane berat ya Palingan rama ngomong berat ya. iya bak ora mampu aja dikerjakan Apa maning kudu syarate? sedurunge manjing ning kamare Angrum Sari siramudu nguyuh 40 pojok astagfirullahaladzim Nguyuh iya 40 pojok. iya Oh ya. temen ning
Hari pojok ngaya ya pasti nemu. Ya nemu ya. Pojoknya siapa bae ora? Iya iya. Mung iki ping 40 Ya masa ora bisa. Watire beli mentok. Masa ora bisa, Cung. Wah wis nganggo akal lah. Priwen. Dadi engko sedurunge nguyu nginung dingin. Nginung serigen maya. Terus dintokna serigen. Toli mangkat. Toli nguyu. Iya. Begitu anak pojok sikile melangkring. Melangkring pak ceret sedidik. Iya iya. Oh, Ya, supaya ini yang penting manguyuh ya. Iya. ya wis bisa Rama. Ayo. Langsung. Iya. Aduh no. Angrum Sari. Kau istriku sayang. Iki suwiwimu. Suwiwi kayak aja. Laki neka. Ya tuh suwiwi. Tidak wajang ganggu si Suwiwi mah epek-epek pun, Cung. Oh itu tuh hari lakine si kana. Suami. Oh suami. Iya. Kulane wis terbayang Rama. Iya wis. No. Rum Sari rum. Kau istriku sayang. Iki apa kena? Suami. Wis iki laki nira. Permisi Rama ya. Sing hati-hati, Cung Sok, ya. permisi Sing hati-hati, Rama. Kakang. Ya, Permisi, sing hati-hati, Rama. Cung ya. Ayo. Langsung ditemoni ya. Temoni Arum Sari ya. Kira-kira aja elik Rama. Iya, iya. Wis permisi nok. Iya, iya, sing hati-hati. Kone pada nyusul mana? Iya, Nyusul ya wis. Ayo, Nyusul ayo, Rama. nak, ayo. Ayo Rama. Ambak mene bedak Rama. Lamunaning pangewengi bari diiasi karo sinare sang rembulan lintang gumintang kang ayut-ayutaning cakrawala laksana permadani kang terhampar luas begitu indah dipandang ning mata begitu berarti lamun dihayati nanging sayang seribu sayang midange sekar aun ning waktu kieu koyang senenge lamun ana sing baturi tamtune Arum Sari yabi kesepian Rai, Rai Angrum Sari Rai. Kang Mas Tarulintang Lagi apa gelendengan dewek kan? jare dewek lagi ngayati ciptaan sing kuasa Kang Mas. Oh ya, ciptaan sing kuasa memang indah, seindah cintai kita wong loro. Bener pisan omongane sampean Kang Mas Tarulintang. Rai, Dalem saliramu iki sesuai kelawan kriteria kang den golati maring diri Tarulintang. apa maksudnya sampean? Kapari basa adunya mata khairum mataiha almarhatu soleha. Apa kuno Kang Mas? Dunia iku perhiasan raya lan seindai-indai perhiasan kang kesawang dening mata kejaba wanodya kang soleha. Alhamdulillah wa syukurillah ternyata Kang Mas Tarulintang tresnaning Arum Sari dudu cuma ning lambing tapi temekaan ning jero ati. Iya raya, sebab sing diarani wadon kang soleha iku almar'atu soleha khairu min alfi rajulin. Wanodya sing soleha luwih bagus tenimbang sewu wong lanang. Amin Kang Mas. Anggone nggolasi pasangan urip Tarulintang sungguh hati-hati dalam hal ini. Sebab kita adalah wong Islam. Wong Islam menggolati calon pendamping urip didasari kelawan tungkaul mar'atu li arba'in. Apa kuno Kang Mas? Patang perkara kanggo nggolati calon keluarga. Nomor siji, Lima liha nomor loro, wali jamaliha nomor telu, wali hasabiha nomor papat. wali diniha. Kang pertama wali iku kejaba wandan saliramu
atau kecantikan. Kang nomor loro. Kang nomor loro yaiku hartane. Kang nomor telu turunane. Kang nomor papat agamane. Isun yakin lan percaya saliramu anak sinuwun Sunan Gunung Jati wanodja kang soleha kang senantiasa dadi dambahan mungguing diri tarulintang. Sanjungan lan pujiane sampean Kang Mas. Ya, Laksana banyu sewidu nyiram ning ati lan sanubari ning waktu kian sekar kedaton Angrum Sari. dalam Kang Mas. Ananging ing sejerone hubungan antara Angrum Sari kelawan diri tarulintang Oke. kadang sok khawatir aja. Kenapa sih Kang? Sebab isun kelawan saliramu kan beda aja. Tarulintang wong gunung menang menung, sedangkan saliramu putri dalam cerita.
Sasada wong demen balik pasangan, wong demen si balik pasangan. Ngelamun ing tengah wengi gerigis beli mari ku malerap cahya niki lapeng kelaga riwayat Kang Ade minangkane sesepuh rawa gempol dewe. Aduh, lagi turu. Arep nuruti perintah sing wong tua. Turune lali bocah iki. Lap kelingan lakune badan alus sedinane sedina orang nyangka. Bismillahirrohmanirrohim. Tingeling bae. Nini hukus-hukus, kaki ukus-ukus, ana geni ana kukus, wong ngendok ning takus, kandang wedus mambune prengus, ndeleng wong bagus-bagus, ndeleng kita kaya tikus, gejok bumine ping telu. Siji loro telu aduh cos. Apane sih ya? Anak paku turu lali temen gini. Sirah lilir. Moga-moga. Waduh, karipan. Tas nonton wayang tori. Hai, sing mau tak Kang Mas? Oh, kita tah. Ya iya, masa ngarani wong siji. Sing sore kene no. Ndekem bae ning kene ngenteni sirah turu. Maaf ya, arum sarine ora weruh sampean teka. Kowe tenak dingin Mas. Kau menang ning kono kulane marani mono. Sirah ki gelem kandah karo kita ki. Emangnya arum sarine bisu apa beli gelem kandak karo sampean? Berarti beli elik beli. Siapa sing elik? Iya jareka. Wis bener jampine wong tua. Bagian jampi teka ngendok-ngendok ke bener. Ana bener rek wong tua ki. Wis mangan. Wis no. Wis mangan tuku sate. Aduh enak temen ya Mas. Sate meranggi je. Wis mangan. Aduh arep pada tarik wong demenku. Kin kirum sebenernya isun karep kandak karo sira. Age celemong-celemong kanda apa? Senajan jareng basane kita kawin karo sira. Oleh pilihane wong tua. Nanging semboyane si kakang kino senajan kawin dipilihkan wong tua. Terus terang mulane dilawani kita beli gelem balik sing kene. Cintane si kakang karo sira ki sampai tekang mati. Apa iya? Beli setengah mati maning. Setengah beli setengah mati sampai mati. Lamun arum sarine ngongkon sampean gebur ning sumur. Wis pokoknya mata turuti. Lamun arum sarine sampean ngongkon gantung diri. Wis pokoknya masal sirane gelem setia. Tak turuti bae jareng basane. Ya gelem bae arum sari mah. Oh, dadi kin mau wis eling ya. Sapa sing beli sing awit bengen karo saru meli. Oh, sira bakal kitane ngajak kanda sirane mangkat. Bakal kitane pengen turu ning kamar sirane ngendong ning bature.
Kang Mas. Nun. Sekian mawi saja kelikan mani. Iya. Aduh. Lamun sampeane bakal setia karo Arumsari. Setia. Apa lamun sampeane sayang, Arumsari mah bahkan kebalikannya lebih sayang. Malah bengen sedurunge kawin. Isun karo sira. Isun ki sebenarnya demen ning sira sing awit bengen. Oh iya. Oh, sing awit nalika semono anak acara mauludan ning Gunung Jati arak-arakan. Iya. Isun kan nonton sing umah. Anak-anak sampean. Oh, sing umah mangkak numpak sepeda ngeduel bae. Sepeda cilik Bu. Iya, nonton arak-arakan. Iya. Oli sirane diarak numpak kereta. Isun kan delengaken bae ning sira. Ning atine. Ning ati meduh Sun Gusti. Anake Gusti Sinuhun ki ayu temen. Betapa lamun dadi jodone Sun. Nyatane dadi kenyataan. Sing arane sing kuasai kungrongokaken rintiane umate. Dadi impian dadi kenyataan. Kenyataan. In memulane wis dadi siji. Senajan Isun anake wong ora duwe. Serok. Pengene apa sih ngomong? Asal aja elik ngomong. Arumsari mah beli jaluk apa-apa nih sampean. Bukan pengen nyandang nganggo gelang kalung ngomong. Sampean bakal nuruti tah. Bukan sira pengen tuku anting ngomong. Tuku kalung ngomong. Dengan berarti sampean sugi duit ya Mas. Dari sugi si beli. Bruk ngomong pengennya apa? Ya bisa yuk mangkat jaluk gelang, jaluk kalung, jaluk Pengen tuku gelang. Ya, Numbang senggol